Pala kekek. Kek menclok ning tembok mabur maneh. Eh, sindang. Menclok ning peri. Aja ngenyek ya, Mas. Serampat. Walang kekek. Jamong. Telutang, ayo. Walang kekek. Gudril, Mas. Loh. Lele lololeng. Tahlilan. Elek. Elek. Mbok dituruti to, Mas, tahlilan kok iso. Nah. Ilallah. Nah, ayo tanggung jawab. Tanggung jawab. Sesuk malah kayak main di budalne ngono lho. Lah kene nyuwun kuwi kok sampean kok iso mangsane angger jebles wae. Mula alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam rahayu, Om Swastiastu. Salam rahayu, salam budaya sedayanipun. Mas Dalang, Nggih. alhamdulillah dalu niki saged sowan gaprang Oh nggih. kaya omahe dhewe. Oh, nggih. Muga-muga sing mirsani dalu niki adohke bilahi cedhakke rejekine Allahumma. Amin. Muga-muga tetep ginanjar kabagas kawarasan, insyaallah sehat sedayanipun Allahumma. Insyaallah kabagyan kamulyan katentreman mayungi piyayi gaprang sedayanipun Allahumma. Jan kaya bengi iki kesiram banyu adem, Mas Jo. Iya. Nggih. Sing mirsani kaya ngeten iki kaya senenge kula, Mas Dalang. Nggih. Weh, jan tenan. Nggih. Kaya-kaya rukun, kaya-kaya guyub. Guyub. Ning aja gawe tembung kaya, ning yen iso tetep guyub lan rukun. Oh nggih. Beda panemu aja padu, beda pendapat aja njalari pegat, beda pilihan orang ngrusak anggone leh nyambung seduluran. Oh nggih. Insyaallah tetep ngrembaka, gaprang tetep jaya-jaya salaminya Allahumma. Amin. Jajali melu seneng to sampean? Seneng wong ditanggap kok. Lho. Mboten kok mergone ditanggap tok. Ha iki ditanggap Mas Dalang ya lenggah iki ya Ya, nggih. ditanggap. Yaga lenggah ya ditanggap, sinden lenggah ya ditanggap, ngono lho. Iya. Kabeh iki ora kok nemu nggon tatanan perkara ditanggap mboten. Ning ego pratikle masyarakat wis gumolong nyawiji gelem mengangkat harkat martabat Indonesia, mengingat destinasi wisata budaya religi, insyaallah iki bisa membawa nama harum desa Gaprang sedayanipun. Amin. Ngono, Mas, dadi melu seneng ngono lho. Seneng piye? Loh, lah ngapa kok ora seneng? Dalange seneng, Ya, yogane seneng, kok. seneng, musisine seneng, sindene seneng, saya sing mirsani ya nderek seneng. Aku ki padha karo mulih kandang. Kok mulih kandang pripun? Awake dhewe mbiyen ki ya ning kene ki taun 2004, 2005 iso sapa kene. Nggih. Ya ta? Nggih. Karo bocah-bocah Arseku. Lah iya kuwi to. Campur sari mbiyen ya awake dhewe ya ning kene. Nggih. Saiki ya ning kene. Senengku ketemu cah-cah ki aku ki seneng. Seneng pripun? Ya seneng iso srawung silaturahmi awet kene iki seneng. Lah terus Sing rada pegel ku sitok. Wong rene iki paling kelipur kok iso pegel ki ngopo? Lek ngenyangin bridil tau. Kowe ora ngerti. Pangapunten, Mas Dalang, Oh Mas nggih, Joko. monggo. Monggo. Wong kuwi nek wis nyambung sedulur aja mikir not. Loh iya lho. Nggih. Bos, Nek iso awake dhewe khusus nggaprang besok tahun ngarep 50%. Amin. Oh no. Wong iki gentle. Sesuk tahun ngarep 50%. Maksudnya piye? 50 DP, 50 pelunasan. Cocok. Waduh. Gedeng aja lu. Bangsane. Tapi aku seneng, Bos. Iki lho. Nggih. Aku anu Pak Dalang. Nggih. Pak Dalang ora jenenge piye? Ora enek jenenge. Wah, Pak Joko iki Pak Joko. Nggih. Nggih. Piye Kula iki? remen sangat saestu. Kula niku teng gaprang khususnya teng kene tlatah ngriki. Nggih. Saya itu dulu mulai tahun 2004 2005 niku sapa ngriki. Ngriki dulu ada campur sari apa jenenge? Cipto Aji. Kula riyen kalih kritik kalih bapak kula Jelego biyen ngewangi bocah-bocah ngriki dan alhamdulillah campur sari menika saged ngrembaka, saged terkenal, Pak. Amin, Oke, amin, amin. Untuk wilayah Kabupaten Blitar niku saged terkenal biyen. Alhamdulillah. Lho saestu, wong saking lho campur sari Cipto Aji niki campur sari paling larang Oh ngoten nggih. sak Indonesia. Lho, kok saged, Mas? Larang. Sak lagu 7 juta apa tau tumon kowe? Lah kok iso ngono? Loh, oh, Texan langsung tawur kok biyen langsung bar biyen iki kene iki. Kowe yo Lah Cipto ngawur. Aji tenanan. Ya, mbiyen- Mulane kula ngriki kalih lho, ngriki enten dukun kondang, Pak. Sinten? Apa ya? Ateng iki sakniki. Ateng wis kuwi kok mudeng ateng barang. Alah alah wis biyen iki lemu sekmu kuru mbok nek kencing manis apa pisah kuwi aku ya. Pangapunten, Mas Joko. Nggih, monggo, monggo. Boten ngirangi raos hormat subasita sopan santun adat ketimuran Nggih, Pak. ingkang sampun dipun tanamaken kalih Piyayi Jawi. Pramila menika ingkang para-para pinilenggah sedaya bekteni dalu menika Oh, nggih. nuhoni undanganipun warga masyarakat Gaprang. Mula niki kena kanggo titikan, Mas. Mulane saestu, kula niku kalih Mbah Lurah ngriki pun plek, Pak. Mbak As. Kalih Pak As menika kula niku pun serawung sabet jagong. Menika alhamdulillah kula niku pun koyo sedulur, Pak. Kalih Mbah Lurah Gaprang menika. Amin, Pak amin. As menika memang beliaunya itu Pak jiwanya itu lembah mana? Pak Aas menika ingkang beliaunya itu di mana? Nyapa to dadak dudoy aku nyapa to jane iki kok. Lah iya, Pak Aas menika lak sampun sabet jagong srawung. Lah iya wis. Kenal sampean. Ya wis plek ngono. Lah iya nek Pak Aas Lah, niki mandek duding. Pak As menika Lah kuwi kebablasan tanganmu Pak Aas ngene langsung. Pak As menika. Lho lho. Pak Aas iki ngene lho, kok ngene iki nyapa? Sing ndi to wonge Pak As? Aku suwi ra rene. Nah ini niki Mas Joko. Nggih. Mula seniman kuwi aja waleh-waleh srawung. Menika Pak As, menika Mbah Lurah Gaprang menika. Dah jan kok yo ireng men to Pak As ya. Kowe kok tak culek mripatmu Loh. engko. Ireng ki sing dalan lho, nyapa to jan iki? Wong ki Menungso lho, Sel. iki, menungso aja ngremehke barang sing ireng. Leh, aku ora ngremeh. Mripatmu kuwi nek ra nek irenge nek putih kabeh piye njajal? Kowe kok ngomong ireng ki lho. Mripatmu kuwi lho nek ra nek irenge terus piye? Nek putih tok nek ora kaya kuntilanak kowe. Jajali, ayo, delon rambutmu nek ning kene digawe putih. Eh, ora kaya wong kelainan. Kabeh iki sembarang ki nek ireng aja diundamono, aja dipaidu. Loh, aku ora maido. Justru malah Mbah Lurah sing ireng ngene iki Kowe iki tak tutne rene rono, tak tutne rono rene. Kita penonton aku ya. Mbah Lurah sing ireng itu menunjukkan bahwa beliaunya sebagai Mbah Lurah kuwi gelem andap asor, gelem srawung kalih warga masyarakate. Alhamdulillah. Loh iya, enek Mbah Lurah sing resik iki malah patut dicurigai. Mergo sok kala seneng tenguk-tenguk ning balai desa, ning omah ora tau gelem metu, ora gelem srawung karo warga masyarakate. Oh. Mulane Mbah Lurah ki ireng, gelem srawung kalih warga masyarakate, Pak. Basane dagelan nek arep kisinan ini iki, Mas. Nggih. Kisinan matamu. Lho saestu to, Pak Joko? Nggih, leres. Lho saestu, mergo Mbah Lurah menika menapa? Sebagai presiden rumah tangga, sebagai presiden ana ing desa, Lah. wong beliaunya itu selalu andap asor, mempunyai tanggung jawab untuk mensejahterakan warga masyarakatnya. Arep sejahtera wong lanang, korbane tetep wong wedok-wedok iki lho. Lah ya apa? Ah wong wedok-wedok ki ya tetep dadi korbane wong lanang. Lah kok iso? Kok iso ngomong sejahtera? Lah iya no. Sing Wong lanang ki ireng kaya ngene iki nyambut gawe dienggo nyukupi wong wedok lho, Bos. Sing nyapa? Sing kudu disejahterake ki wong wedok-wedok. Lho lah iya. Nyapa Wong lanang ki korban kulit, korban rupa, korban fisik demi kesejahteraan seorang istri, Allah. demi kecantikan seorang istri. Pembelaan, Mas, niku. Nggih. Ora pembelaan. Pembelaan. Delon, sing wedok delon ayu-ayu ngene. Sing lanang delon ireng-ireng kaya ngene. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi seorang istri, Bos. Ora kok demi seorang istri. Wong wedok dandan ayu ki pamrihe nggih nyenengke bojone. Sing ngomong sapa? Dandan ayu iki mergo enek wayang. Jajal ning omah, engko lek nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Saiki ketok enek wayang sing delok akeh dandan wedakan ayu. Ya ora? Engko lek ning omah delon, wis ora gelem wedakan. Belek tok sing dipamerne bojone. Nggih, Pak Joko? Nggih. Lho, iya, Bos. Arepa belek tok kaya ngopo? Pengorbanan seorang wanita itu berat, Mas. Berarti apa? Kowe nek arepe nyuwun napa-napa nek ora diladeni wong wedok terus pripun, jajal? Jaluk apa-apa sing nukokne sapa? Lah nek kebutuhan maem, kebutuhan kopi, kebutuhan apa wae. Lho, kopi nek gula kuwi sing nukokne sapa? Wong lanang, Bos. Lah iya. Wong wedok mek nyepakne tok. Ya apa ora? Iya apa ora? Iya. Wong lanang ki pengorbanannya luar biasa lho. Betul. Hidup wong lanang. Hidup. Hidup wong lanang. Hidup. Lurah Aja kaya ngono kowe. Kowe arepe muni hidup nek kowe arepe nyuwun wedang, nek umpama sing ning pawon wong wedok sing kebledosan gas dhisik sapa? Wong wedok. Sing kesokan banyu panas sapa nek ra wong wedok? Korbane wong wedok gedhe, rekosane ya gedhe. Ngono lho, ra maido wong wedok kowe. Lho, sing nukokne gas sapa? Wong lanang, Duit saka sapa? Wong lanang. Wong wedok saiki gelem cetik geni. Ora gelem, Bos. Ya ora? Ya. Wong lanang nyambut gawe lho. Iya. Hidup wong lanang. Hidup. Kayak iki kelakon apa to ya? Awake dhewe iki termasuk Ibu-ibu lenggang ngene iki karo ndonga. Dongane apa? Ndonga garwane sing ning dalem saya gelem tindak rene bareng-bareng. Iki nek wis rumah tangga rukun harmonis, garwane ya seneng, ibune ya seneng, nek leladi ya seneng. Nek nganti kowe wong wedok merengut ae, terus kowe arepe golek apa jajal? Lho, tuku lho. Itu ki. 150 guyu aja kok. Nyepelekke wong wedok iki. Apa? Nyepelekne wong wedok, Mas. Aku. Harkat martabat kaum wanita kamu rendahkan, Mas. Yang merendahkan siapa? Ibu adalah, nun sewu, adalah sebuah mahkota. Wong wedok ibarat kuluk utawa songkok. Wong lanang ki ndase lho. Enek kuluke ora enek ndase sing disokoki apa? Ayo. Apa kowe? Iya. Ning wong wedok ki sing gendol kowe nalika semono lho, Mas. Sing mriksani sapa? Wong wedok gelem meteng ulu-ulu ning bidan, pangah ngenteni wong lanang. Lho, Ya ora? Ning sing biyen ngukir irungmu kuwi wong wedok, sing ngukir lambemu wong wedok, sing ngukir matamu wong wedok, sing ngukir tangan sikilmu ya wong wedok. Eh? Jajali. Lerane wong lanang dadi. Kowe tau tumon wong wedok kawin suntik? Eh? Hidup wong lanang. Hidup. Ayo. Dalange jane lara apa lho iki? Kok melu ngene Iya bareng? wong lanang kok. Lanang. Burimu kuwi didandani kaya ngene tujuane apa kuwi? Nyambut gawe kok. Jajal ning omah, apa gelem dandan? Ora gelem. Ngene iki sikil nggo sirah, sirah nggo sikil. Akrobat piye rumangsamu? Cangkemmu lho. Paribasan ki adus keringet. Loh, kok kecut no? Pangapunten, Mas Joko. Nggih, monggo. Kula ki nelongso nek mami Mas Loh, Kluthuk. nelongso budal kowe. Nek sampean ki umpama mikir sepihak, ning ya pikiran wong wedok. Lah sepihak aku. Saya berbicara realita, Bos. Wong wedok ki nalika nggarbini meteng 9 tahun 10 wulan. Kowe ora ngerti. Lho, kuwi jane meteng mau tumor kowe iki. 9 wulan 10 dina. 9 wulan 10 10 dina. dina. Nggih to, Mas? Nggih. Direwangi toh nyawa toh pati, gembol ponang jabang bayi pamrih ben slamet. Lho, gene kowe kok nyonyo ibu-ibu, eh? Kowe nek muni hidup wong lanang, mula aku ora muni hidup wong wedok. Ayo. Karena saya tahu tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Ayo ngomong kowe. Si ngomong sapa? Tanpa seorang wanita, seorang pria tidak bisa hidup. Siapa? Karena yang bisa menghidupkan adalah wanita. Sing ngomong sapa? Iya no. Teko wong lanang-lanang, engko jam 5 isuk hidup dhewe kuwi. Lha apa kuwi? Hidup dhewe. Tak giyedek tenan. Memang jane masih mesti mak. Ah, bleset, Mas. Pangapunten, Mas, Joko, pangapunten. Nggih. Nek kula kalih niki eleke ngeten niki, Mas. Kang. Nggih. Endhog ki sok kala padha putihe, nek netes dadi kuthuk ya beda warnane. Apa kowe? Nek kula ngomongke bab ngeten niki lak rasa to, Mas. Nggih. Kula niku ngomongke ibu-ibu lenggah, Masya Allah. Sampeyan ngerti repote ibu-ibu kuwi nek umpama dhuwit 50 kon ngubengke sesasi, gedene seminggu ra nutut, Mas. Kok sampeyan maido ki lho. Jajali. Sembodo kowe karo bojomu ya, An? Yo. Aku wong lanang lho, Bos. Lho, sing ngarani awakmu jengki sapa ya, An? Bojo kuwi lho saya. Nggih. Saya itu mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Gaemu pladu e kok dadak omongi happy wife, happy life barang. Mbok ngiring nek pladu ngono kae nggo sentolop ning bathuk ngono kae. Happy wife, happy life Oh, barang. cangkemmu iwak ya melu mangan lho, Mbak. Kok aku ya glewak kowe melu badok lho. Mbak. Hei, kae ora tantekne dhewe ngawur. Lah ndi? Ha iki malah njaluk sithik iki. Mas Joko ya pancen yo boloplek kok. Lah iya. Nun sewu. Nggih. Pak Joko. Nggih. Pak Joko. Nggih dalem. Weh, Pak Joko. Napa? Tangannya koran tok lho, Pak Joko. Eh? Happy wife, happy life. Lah terus Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Saya pasti membahagiakan sampean. Tuh, saya itu selalu memprioritaskan kebahagiaan istri saya. Aku ngerti nek ngalor ngidul bojomu gandeng ngerti pamer Iya. we. Pamer apa? Wong tau tak cul mah nyolong ya apa-apa dikirane. Mangsamu. Tak dekek ning pasar lagi tak cul kok nyolong buah dikirane. Ngono nek muni ayu dhewe. Ayu dhewe lho bojoku. Lah nyapa ora mbok jak rene? Wong tak jarene ketok elek no. Lho, jare ayu dhewe. Lah iya ayune iki nek dhewe. Lek awur wong ketok elek. Oh, Mas. Iya. Dadi ayune dhewe. Apa iki? Lho. Lah kowe arep ngomong apa jajali? Wong Mas Joko ya Mas Joko. lenggah. Dalem. Rene ya. Emoh, Tak mong ngene. golek urip dhewe-dhewe iki. Rene ya ta. Wegah. Rene. ya. Aku karo sampean sedulurne nek perkara nyambut gawe iki mau wis lara atiku aku. Lara kok teko kowe. Lho, Teko. Ora kok perlara kok teko, ning paling tidak ki rene iki piye carane ben awake dhewe padha-padha melu mikir. Wah, lah nyapa kok wis dipikir panitia. Lho. Piye ta sampean Wah, iki? mikir banyolane mumet kok mikir kene. Ikut melihat Wis tak delok lho, akeh lho wong lho. Ngrasake bengi iki lho. Bojo kowe nganggur kok ngrasakne apa? Maksudku ki Mas Joko lenggah ngene iki sak ora-orane sampean ngerti. Ya ngerti ya lingguh ya dadi dalang, mosok ngono kernet kowe ora. Lho. Wis kowe omong dhewe jajal piye? Ngomong dhewe Mas Tamu lho kowe nyambut gawe apa ora kowe iki? Kowe iki kok angel to kowe iki. Wong nyambut gawe wong loro ki paling ora nek wis blangkone padha, plambine padha, jarike padha, bathuke padha, penemune kudu padha. Ora iso padha. Sebabe Iki ne beda. Lho malah gedhi nek. Eh beda kok saya kono. Pak Dewan. Siapa Dewan? Loh. Jare bojomu ya anggota. Bojoku ya. Tapi saiki nyambut gawe beda. Ning ndi, Mas? Ning gone kantor wali kota. Wih. Berarti pun diangkat, Mas. Diangkat. Sampun, nggih. Dinas. Sampun. Nggih. Dados Wakatibda, Apa kuwi? Wakil Kepala Penitipan Sepeda menika. Cah kentir, cah kentir. Nang parkir. Eh, jan so sih diracun wong lho kuwi. Lha nyapa to jenenge iki ya? Wong dadak tukang parkir dadak Wakatibda ki ya ngopo kok Ojo iso? ngenyek bojoku parkir lho kowe. Ah, paling gaji. Ambok bojoku parkir menika gajine sak wulan kuwi 60 juta ngawur ae. Wah. Kowe ora umuk, Lho iya. Ora kompo kowe. Ngawur ae iki ya. Parkir kok nganti 60 juta, Mas Joko. Nyambi nyolong helm kok. Dadi bojoku. Nyambi. Layakno. Apik. Diteruske, Le. Nggih Pak, alhamdulillah. Tapi Loh, seleren. alhamdulillah. Loh, alhamdulillah seleren. Oh, iya. Seleren. Saya dadi setelah saya dengan Pak Tato, Pak Dewan, ki alhamdulillah saya kedekatan saya dengan Pak Dewan itu Wah. Nyapa to? Hai hai. Awakmu kok tau pilihan ngono ya? Boloku Nyalonke to, mbiyen? Iya, aku mbiyen nyalokne no. Apa kuwi? Aku mbiyen lek Pak Tato kan PDI ya, Pak ya. Kalau saya dulu dari Partai Hanoman, Pak. Partai Hanoman. Hanoman. Wah, kowe cah gemblung banget. Apa ana kok Partai Hanoman iki lho? Aku independen gawe dhewe. Wah, terus. Hanoman ki hati nurani seniman. Wah, apik kuwi. Jadi karena berangkat saya dari seni tradisional, akhirnya saya mengangkat seniman dan seniwati. Aku seniman lor mbok lumpukke. Lumpukne, Seniman kidul mbok tak lumpukke. lumpukne. Wes. Seniman wetan kulon mbok lumpukke. Tak lumpukne. Mbok rangkul dadi siji. Tak klumpuk dadi siji. Nek wis mlumpuk, tak bong. Alah. Mlumpuk ki gaweke program. Saya bakar semangatnya, Nah, Pak Joko. ngono. Nggih. Soalnya hebat lah, Pak Toto. Saya Pak, Mbak Lurah. Diomongi. Ngene lho. Dewan karo Mbak Lurah jejer ngene. Iya, apik serasi ya. Kayak limbuk cange. Cilik gede, cilik gede. Ngene lho. Iki dina lak nun sewu bahan pokok lak munda. Munda. Sampeyan lak mesti duwe apa Pak Joko. duwe inisiatif tok. Jane aku ndek arep didadekne Dewan Provinsi. Nggih. Cuman izin. Saya kalau Pak Tato itu mempunyai program yang istimewa. Alhamdulillah. Lek Pak Tato iki karo aku programe nun sewu ya. Lek dibanding ini Pak Tato no pedhot musuh aku. Wah, kok jajal diomongke. Izin Pak Kowe Tato. ora kemaki lho. Loh, cuman regga saya tidak saya sampaikan. Wong iki Ngene. latar belakangnya apa didelok. Sekarang itu Indonesia itu menjadi negara yang terdampak dengan Selat Hormuz. Selat Hormuz ini ya. Selat Hormuz lah Amerika nggon Iran kono Amerika lagi. Gundulmu Iran ngono. Lah iya to, musuh Iran kuwi. Nah, ngene. Iki omong politik iki. Program. Izin nih, Pak Joko, nggih. Nggih, monggo. Dadi Pertamax saya mundak 4.000. Otomatis kesejahteraan warga masyarakat Indonesia itu yang menjadi problem dalam hidup bermasyarakat atau hidup untuk menghidupi keluarganya masing-masing. Karena menyangkut dengan Lho iya. transportasi. Umpama aku sok ben dadi dewan kayak Pak Tato, itu saya mempunyai program sing saya utamakan adalah bahan pokok. Wah, kemaki sik, Mas. Iya no. Kemaki iki. Bahan pokok penting. Contone Endok saya regane 20.000. Sok ben lek aku dadi dewan, kuwi tak wehi rega 7.500 sekilo. Endok mbok gawe mudhun rega. Iya no. 7.500. Aja janji-janji tok lho. Tuh, iki awake dhewe iki yo janji yo bukti, Bos. Weh, endok 20.000 mbok dukke 7.500. 7.500. Beras. Beras ki sekilo 15.000 ya. Ya. Kuwi tak gawe sekilo kuwi 1.750. Loh. Mudune adoh kuwi. Dewan iki ngene iki. Masya Allah, iya. Dewan iki ngene iki. Gas LPG iki lho. Gas LPG iki 28.000. 20.000 ya. 20.000. Kuwi tak gawe 1.500. Gas LPG iki. Gas ki warung ben akeh batine. Lho. Omah yo iso nyukupi liya-liyane. Gas dadi 1.500 maune 25. Iya. Endok 20 dadi 7,5. Iya lho. Eh. Penting lho, protein Beras dewan. dadi 1.500. Iya. Lho. Bahan pokok itu utama. Lengo. Lengo ki sing enek 7.500, enek sing 10.000. Iya. Kuwi lek aku sok ben dadi dewan, kuwi sak liter. Kuwi tak gawe 1.250. Ora. Ki saya mudhun, saya mudhun. Lho iya. Mudun. Dewan iki ngene iki aja koyo Pak Tato. Weh. Gula. Gula ki sing sekilo piro? Sekilo gula? Gula 10. 10.000. Kuwi tak gawe 750. Loh, Repes. Mergo wong iya nggih, Pak. Mergo wong lanang ki seneng digekne wedan. Ben wong lanang seneng nyambut gawe semangat dienggo ngopeni keluarga. Uyah, Mas. Uyah piro sekilo? Sak adah Sadah kuwi 2.000. 3.000. Kuwi tak gawe 35.000. Loh. Uyah malah mbok Iya, larang. lho. Lah, Lah, kudune didunke kok malah mbok larangke. Dienggo nambeli ndok, gas, gula kuwi ya. Njaluk dibedil cengele tenan kok iki. Wong ki mbok transparan. Iya. Wong ki arep kepiye-kepiye ora entuk congol cumongol. Iya, ta. Apapun bentuknya menjadi pejabat dulu berawal dari masyarakat. Iya. Yen wis diangkat saka masyarakat dilenggahke dadi pejabat, ayo para pejabat-pejabat punya inisiatif yang positif untuk memprioritaskan kesejahteraan masyarakat. Mau tepuk tangan kagem Mas Diwan. Oh nggih, tepuk tangan. Oh, Wis, Boy. bos ora kok ya ya. Iya to, Pak Tato. Iya. Awake dhewe jane tanggal 15 ki ade main ning gone Kankap. Terus Cuman ade nggak iso. Mergo ada Pak Sekjen rawuh nggih. Pak Sekjen rawuh. Sekretaris Jenderal. Iya ora OPDI. Masya Datang di Kankap ade main cuman ade nggak bisa. Lho nyapa ora teko batalke no sing kono, gedhi kono. Gundulmu ya. Gedhi kono ndak boleh. Seniman iku ora oleh kaya ngono. Weh, lah iki lho aku Ora njajal. perkara dhuwit gedhi lan dhuwit cilik. Lho. Tapi sportif dalam melaksanakan tugas. Tanggung jawab, Tanggung jawab penting. konsisten. Iya no. Kaya ngono. Dadi pas. Iki Pak Tato nggih. Ngono lho, rungokno. Sampeyan yo Pak pas. Tato mbiyen iso dadi dewan sapa rumah? Masalah sampean, Mas. Dadi dhewe. Wah, aku dadi apa? Tim suksesnya sampean. Lah, lek tim suksesnya aku, Pak Tato ora dadi. Lho, sebabe? Tim sukses ki sing sukses kudu tim sik. Perkara calone dadi mbok ora urusane. Ya salah nek kuwi ya tetep disuruh. Mas Joko. Nggih, monggo. Mula lak bengi niki acarane Nggih, Pak. syukuran. Syukuran, Nggih, Pak. Syukuran. Syukuran sing dipun nikmati kalian warga masyarakat berjalannya dengan ini hanya untuk memohon ridho dan hidayahnya. Mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita utawa gegayuhanipun insyaallah diniati ngentekke ragat, golek nikmat, muga-muga adoh saka laknat. Insyaallah sedaya slamet donya akhirat. Allahumma amin. Pun muga-muga Balai Arca Candi Bentar menika menjadi destinasi wisata, destinasi budaya, budaya, cagar budaya, cagar budaya seluruh Jawa Timur. Amin amin. Lho, Pak. Kula lak gandeng niki ben lakune ben kepenak. Niki niki aku kok kan iki. Sapa, Mas? Kowe golek golek. Loh, kula iki mesti milih kok nek ngeten iki. Napa pareng ngampil sindenipun? Oh, monggo, monggo nggih. Saestu nggih. Niki dagangan kula sik. Masya Allah ya, jan. Kene, Nduk. Oh iya, gawe A minor sik, A minor sik, kene A minor sik. Kula iki, Golek ya. sik. Kene, Nduk. Wah, jan. Sing sik rada. Ya. Sing nomor 3 kuwi lho. Ket mau mangan. Jan. Loh, pancen kuwi nun sewu. Wong arepe ngedepi sura ki ya tirakat. Lek sing iki SPD, lek kuwi nun sewu, kuwi MSI. Apa? Lek sing nomor 3 kuwi dokter. Dokter ki apa? Badoke banter. Dadi Iki ngawur yo tirakat sithik, Nduk, ora apa-apa. Sing penting ki wong nglake wektu sedhela. Tak sawang kok kono ki nyekel HP wae kok. Lho, pancen WA-an karo malaikat Israel. Kowe yo ngawur. Gak, iki yo sik sekolah dadi Sekolah. nyambi karo nggarap pelajaran. Kowe ora ngerti. Yo engko rada ngadeg, Nduk, karo Om Klitik. Kowe nek linggo suwi-suwi ndak kelek. Sakit ta nembang? So. A minor, Mas. A minor, A minor. Oke. Apa tuh, Pak Soko nggih? Nggih, monggo, Mas. Saged ya, Mas. So. Sampeyan sik wae, sampeyan sik. Sampeyan sik wae. Amin, Pak. Magadir. Tak toyo. Ora ngising-ngisingi kadung. Jare aku dhisik. Iya, ning gawe perkara sing liya ora magadir kok iso. Ora ngerti lho. Jare aku mek kuwi ya. Iki Mas Joko ki bengi iki ra gemen-gemen. Ya. Iya. Ejak sinden kok luar negeri barang. Luar negeri. Rasake. Rasake. Ayo jajal. Nene nona nene nene nona ne. Nina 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 nina. Nona ne na ne ne nona ne. Nani no nani nu nu inonna. Ora nggae nunuk nyapa to? Wis ora melu nunu. Kok sing terakhir nunuke nono iki. Nunu melu kok. Ning tanggamu enek ya. Enek tanggoku. Sing jenenge Nini ya. Nini karo- Kembar to kek? Kembar kek. Ah, mbok diomongke, engko Ngomongke dikira apa ngapusi. isin aku dikira saru aku. Ah, ngopo? Tanggoku jenenge duwe anak kembar jenenge Nini karo Saestu, Nunu. Mas. Oh, ngoten nggih. Niku Nini. mulih ke luar negeri. Nggih, Oh. jenenge kembar anak wedok ki Nini karo Nunu. Heeh. Lek Ninike pancen putih, Ndak ya. tapi Nunuke ireng. Kuwi Oh, kembar ya. Kembar. Beda, beda. Oh. Gennya beda. Ya gennya bener beda. kuwi bener kaya aku harus sampean lak beda ya. Beda. Beda. Ah, ning lak padha to pilihane pemuda padha. Ora iso. Cah-cah iki cah nom manggonku. Nggih. Wis sing digolek duduk Nini. Lah sapa? Sing digolek malah Nunuke. Tapi dia baru kecelakaan ini. Loh. Nini aman tapi Nunuke kecelakaan. Loh, lah piye saiki? Diperban kok Nunuke. Duwe bat merah barang. Kadelok iki. Caitan. Pase Nunuk kancane ini dulure. Nah, dulure ini lho. Iya. Akhirnya Nunuke diperban. Nunuke diinfus. Tak tonyo tenan. Pancen yo tanggoku. Iya. Tanggomu, ya. Jale-jale. Nini aja anu rambutnya ratek anu no, ratek tukul. Nunuke kowetel. Iki dirungokke tenanan lho. Nyapa jenenge wong. Jenenge wong. Ora iso kriting apa ora? Ini bonding. Aku tak WA. Ora kurang ajar ya. Jale, Mas. Oh. Kok kelingan Nunuk e. Bengi iki acara syukuran. Apa iki? Bengi iki acara syukuran. Yo. Nyuwun berkah Saking pe Musik. Kowe iki nek tak warai keminter, nek tak enteni ra ndang ngomong. Aku yo ngenteni. Ora. Jangan bikin malu dong. Tuh, kenapa malu? Kalau gini kan malu aku. Malu kok budal kowe. Loh. Nah, kita kan kerja. Gimana sih lo? Sing dibayar kan isine iki. Ayo, kose, engko. Engko. Ora celindet engko nanti. Aku sih, yo kono, Mas. Acarane latah sakuran. Ya tak seneni ya. Bengi iki latah sakuran. Nyuwun berkah ring Pangeran, ring Pangeran. Rezekine sak paran-paran. Sampeyan ki wayahe nembang iki lho. Jare engko. Saiki. Engko apa saiki? Saiki. Nyuwun sik. Bareng aku iki lho. Kok iso ndisik iki kok iso. Stres aku nyawang awakmu. Bareng aku sik. Ya. Bareng. Nyuwun. Bareng iki tegese gentenan. Aku terus sampeyan. Aku piye? Kamu, saya, lo, gue. Ya. Tahu toh? Nggih. Gentenan. Nggih. Sampeyan aku, kamu, saya, Ya. lu, gue. Ya. Berarti bar lo terus gue. Lu, gue. Nah iya, bar gue terus lo. Loh. Lu iki kamu lho. Lah ya aku. Lah ya gue aku. Lah iya, berarti bar gue terus lu. Loh. Lu iki kowe iki lho. Lah ya aku. Nyanyi kamu, saya. Lah iya. Lu, gue. Lah iya, bar gue terus lu. Loh. Lune iki nduding aku. Jare aku. Lho culuk matamu yang malah. Lune ning gue. Jare kowe gue aku lu. Ping kelamek tapuk lho kowe. Kene lho tembunge iki nek lu ki ndudingo sampean. Lah ya lu. Nah, Lah iya. gue aku. Lah iya gue kowe. Berarti bar gue terus lu. Itu, Mas. Lah iya. Ya ora? Ya ora? Heeh. Hidup ora lanang. Kok apa nek kok kene iki mau? Maksudnya gue ki ning aku. Lah iya gue. Nek sampean nduding aku ki gue. Lah iya gue. Lho. Nek nduding aku sampean ning drijimu ning aku lu. Lho jare lu aku. Gue sampean. Oh mencela-mencele kowe. Kowe iku angel men to dijawab. Ya. Kene jajali. Oke. Jajali Mas, panjenengan Mas. So. Bengi iki latah sakuran. Nyenyuwun mring Pangeran, mring Pangeran. Dadak beker bareng. Aku guyu karo dalang sitok ya. Nyapa? Nek dalang liyane iki sangune jahe. Ya, terus? Ya toh, roti. Nggih. Pak Jokowi aku lagi pisan iki ya. Napa? Dalang kok sangune astor iki. Engko tak kepruk ndasu, engko. Salah salah. Pangapunten Mas Joko, pangapunten, pangapunten. Oke, pangapunten. Nggih. Pak Jokowi jeneng. Kuwi ngono turan bodho. Bodoh. Ah nggih. Kowe ora ngerti. Wah, bleset kowe. Wong dalang paling rapi iki ya Mas Joko. Nggih, Pak Joko. Apa purun ngarep dicepaki apa-apa? Ndak mau. Mboten enten. Depan harus steril. Steril bener. Bersih. Nah. Si, eneke semuk iki lho. Kuwi lho, eneke ming keluk tok kuwi. Asap iki. Perlu diacungi jempol. Ya Pak Joko. Ora ndadak rewel kaya bapakmu nek mayang ngarep kok nyepaki gedang. Mari ngono rebutan cah cilik-cilik. Bareng ning anak mbok cuwil lho kok tibake gedange bapakku. Akhire nunuke ndak iso nyapu-nyapu. Kowe ngawur. Ayo jajal. Ya. Ngono, tenanan. Ya Pak Toto. Donga. Bismillahirrahmanirrahim. Aku seneng ya, kangen kalau kene iki aku. Acarane latah sakuran. Kabeh nyenyuwun mring Pangeran, mring Pangeran. Rezekine saparan-paran. Slamet neng dalan. Rezekine sak paran-paran. Insya Allah slamet neng dalan. Pak Lurah asmane Pak Aas. Insya Allah piyantune ikhlas, piyantune ikhlas. Awake sehat, pikirane waras. Insya Allah fisike berkah. Awake sehat, pikirane waras. Insya Allah fisike berkah. Nanggap dalang dalange Mas Joko. Insya Allah nututi perintah agama, nututi perintah agama. Ngibadahe wis genep lima. Insya Allah ahli suwarga. Ngibadahe wis genep lima. Insya Allah ahli suwarga. Undangane Pak Dewan Tato. Pak Dewan Tato. Oh, iya. Kok mingine tok iki kepiye ngono lho? Iya, Pak Tato, Pak Loh. Tato. Deloken. Iki tak delok ya, godi. Lho. Kata-kata syair. Ah, mbok mikir neh. Nyambut gawe yo mikir kok iso. Undangane Pak Dewan Tato. Pak Dewan Tato, Pak Dewan Tato, Pak Dewan Tato. Insya Allah ora seneng plerak-plerak, ora seneng plerak-plerak. Mikir, mikir. Apa kok tibane kok iki piye? Lho lah iya. Oh, mikir kowe. Karo warga mesti takok-takok. Takok. Oh, kok wis bodisi kuwi. Ayo, karo warga mesti gelem takok. Dadekne cah pinter sing maune pekok. Karo warga gelem takok-takok. Dadekne cah pinter sing maune pekok. Ora mung dewan ana penonton. Nonton. Yo. Nonton. Nonton. Penonton. Iya kae. Penonton. Ya, akhirnya bukan mikirnya. Weh, kabeh mikir ngawur, yoga yo mikir garapan kok iso. Insya Allah delok wayang sing katon, wayang sing katon. Lungguhe sak ngenggon-ngenggon. Insya Allah problemnya move on. Lenggahe sak lenggon-ngenggon. Insya Allah problemnya move on. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok. Ayo terus. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok. Iki hadroh apa? Lah wong aku yo ngewangi musisi to kok iso. Ngono ta musisi. Ngono, ayo. Yen tak delok salate wis genep 5, salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang ngecer. Sing ngecer kan lho, ngecer. Saya tukang ngendang ya. Wonten yoga sing tukang ngecer. Yen tak delok salate ra tau kecer. Repote yen dadi sinden. Repote yen dadi sinden. Salate ora tau leren, ra tau leren. Wonten sinden sing lemu dhewe. Dhewe insya Allah gedhe tirakate. Wonten sinden sing lemu dhewe. Insya Allah gedhe tirakate. Terima kasih suruh panitia yang sudah menggelar budaya, menggelar budaya. Kita semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat perlindungan dari Maha Kuasa. Stop, Mas. Iki kedawan kowe kata-kata. Dawa men. Kedawan ki. Mudah-mudahan semua panitia dapat diundang dari aku was. Kedawan. Kedawan. Matur nuwun tukang sound system. Lho, ngono lho. Tem. Ngono. Tem. Nah, Tem. Temneh ngono. Temneh aku tak celukne slentem tenan lho. Nyetel sound ora mangap karo mingkem, ora mangap karo mingkem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insya Allah uripe tentrem. Ngrungokke penak ning ati ayem. Insya Allah uripe tentrem. Terima kasih, pemuda Arseco. Ayo. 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 Terima kasih, pemuda Arseco. Insya Allah. Yo yo iki. Ayo, cak cak cak. Mikir gendeng aja iki. Loh, kok dagelan kok mikir dadak kesuwen, cak cak. Cak cak yo bendino pokok mikir gendeng aku. Ayo, matur nuwun, pemuda Arseco. Ayo. Ayo. Iki iki. Dah kok piye-piye? Mumet to jane. Kerja Kerja keras. Apa ki? Wis pancen Nyoto, wis pancen nyoto. Kabeh sesaji sampun ditata. Insya Allah rukun keluarga. Kabeh sesaji sampun ditata. Insya Allah rukun keluarga. Pak Dalang lak wis to. Mumet ae. Jo klitik lak nami kula, dagelan asli sing ngangge Jawa, sing ngangge Jawa. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli suwarga. Kula ngriki nderek ndedonga mugi sedaya ahli suwarga. Ya, ngono. Kayak apa? Jenengmu Cok wae. Tanggaku nuntun Honda Jo, aku nuntun cempe. Nuntun cempe. Tanggamu mangan iwak, aku mangan tempe. Tanggamu mangan endhog, aku mangan ndogku dhewe. Elek Mas Joko ki. Kowe kadung golek iki kok. Betul iso. kok mikir gendeng aja. Jenengmu Jok Kluthuk asli. Awakku kurujo pancen kurang gizi, pancen kurang gizi. Yen kowe nesu bojomu mentelengi, aku dikempet terus dimii. Kowe yo ngono ki yo delok kanggonan kok iso. Niki tak kalih kula mawon, Mas. Nggih. Pancen kula ngejak ngeten iki ben kodamipun barokah wonten. Ngoten. Nduk, mikmu mana, Nduk? Mikmu? Ayo golek to. Eh? Golek. Anu, Bu. Nyuwun jumeneng kedap, Bu. Mboten Bu. Nggih, Bu, kalih kula, Bu. Mriki. Alhamdulillah. Monggo kalih Mas Kluthuk nggih, Bu. Monggo kalih Mas Kluthuk, Bu. Tuh, kalih. Wah. Lah, tak kok gandeng bakal bekecot aku. But look from in the heart, Pancen. don't look from the outside. Eh, kono, kono. Eh? Jangan melihat sisi luarnya, tapi lihat sisi dalam. Kayak Di Niko kali bude lho. Ini lho le karo aku kene kene kene. Kene. Masa karo iki? Ya wis wolo-wolo kuwato le. Masa karo iki? Kowe to, kowe Karo iki? es kuwi mbok tukokne. Eh, karo iki ya? Iya. Ya gak apa-apa, aku lek mendem kolu aku aja. Kuwi mbok pundhutne tolak angin ngono wis glegeken terus kok. Iki sik apik iki. Napa? Mas Joko ngapunten nggih. Nggih, Ngapunten monggo. saestu ngapunten. Nggih, monggo. Niki riyen iku takon ganti semire iki. Lah pripun? Biyen iki semire ora abang ngene iki. Biyen semire ijo. Lah kok turun ning lapangan pangan wedhus to ndase ya. Ya ngawur. Kalih kula nggih anu yayangku. Wah, yayangku jan ih ali-ali ning grembel. Alah yo ora apa-apa. Lah kok ning bae. Nggih, nggih. Kok yo nggih kaos tangan bareng saya. Lah kok seneng karo sampean to, Mas? Ayo jalan-jalan ya. Lah alah. Jalan-jalan ning Kono lho ning Ini, Pemkab. ini. Nek karo Om Klitik ora usah jalan-jalan ning Indonesia, kelasnya luar negeri lho. Oh, luar negeri. Paling ora awake dhewe tur tiga negara. Oh, tiga negara. Australia, Singapura, Ane kanguru. terus Piye? Mana tekan? Hong Kong, Duk. Hong Kong, Hong Kong. Australia, Singapura, terakhir Hong Kong. Kita duduk di bawah patung singa ya, Duk. Heeh. Sing mancur kae. Iya. Sang ngejak dolan ora? Dijak dolan ning. Rasa dadon ning serut, ning serut. Tak leb-leb le ngono. Karo ngenteni pladu. Oh, Nggih. iya. Aku lapar mau Bisa kali ya? makan. Iya. Beli makan apa Iya, ya? lek dolan enaknya jauh-jauh ya. Sampean nek kalih Mas Klitik, Sabar. Nggih. maem harus diseleksi atau diteliti. Diteliti. Paling tidak pagi itu roti bakar, siangnya spaghetti original, Sik Mas dipoto. malamnya hotdog. Aduh, Hotdog ya, heeh. Haram. Ngapa? Hotdog makanan luar negeri kok. Haram kuwi. Lah iso Hot ki apa? panas. Panas. Dok Kirek mangan krengsengan kuwi. parah karo panganan luar negeri, Nduk ya. Heeh, sing roti kae to. Nggih. Sampe rasa maem renono nggih. Sesuk tak temani sumpil ya. Sumpil pecel. Sampai kok kakanan apa? Aduh gayamu. Sumpil itu Ini ngage. bojoku tekok. Sumpil itu makanan apa? Lah? Sumpil Ini ngage. Lah aku biasanya lo makne brontol. Ini ngage sing kok tak tahu. Iya itu sompil Iya, itu dong. tak tahu bahasa Iya, ya. sompil. Yo aku kan Sompil apa? itu loh itu apa? Sompil itu kalau Lah, Mas. pilek terus kering, nah itu keluar namanya sompil gitu. Itu upil. Sompil itu punten itu loh yang kenyal-kenyal terus dikasih kulupan terus atasnya terus dikasih apa itu namanya semen gitu. Bumbu pecel itu Bumbu, sayang kamu tuh. Ya, Mas, izin, Mas, Joko, aku nggih. sampean Monggo. tumbasne Monggo, parfum ya, parfum sing branded sing Alah, wangi. Sesuk tak tumbasne parfum anu ya Jaguar ya. Jaguar. Heeh. Nanti kalau kamu perform malam pakai Jaguar, kalau performnya siang pakai Bulgari, silver ya. Sama ya, Peh parfum. enak. Minyak wangi. Sesuk tak tumbasne minyak kapak. Gampang masuk angin udah kamu. Ya. Aku tumbasne baju, Mas. Saya nyuwun baju. Tak pundhutne baju limited edition. Oh, Nanti kulitmu kan bagus, putih. Tak belikan baju transparan ya, Dek. Biar Ngono, kelihatan heeh. kulitmu. Oh, ngono. Iya, heeh. Channel. Channel. Heeh. Lek ndelok kulitmu ki sing apik rasa kelamben. Dadi ben blulus. Ben ketok nunuke. Lah kok lek nunuke ketok Mas. Terus adewe kan Ayo, jalan-jalan ngono nek toh. terus piye? Adewe numpak Lah, iya. apa? Aku mau tumpakne apa, Mas? Ya jelas nanti kita pakai ya kok tak tumpake transportasi udara. Nanti eksklusif nyampe bandara Hong Kong, nanti kita numpak Alphard ya, Dek ya. Alphard. Wow, heeh. Apa? Saya numpak apa? Numpak sampean. Sama sesuk anu ben ditumpaki wong-wong eh. Atau numpak sampean? Eh? Numpak sampean. Ya ora apa-apa. Aku doyan iki, aku doyan. Tak tumpani ya, Nduk. Iya, Cemu sak piro, Mas? Ini kaman dirangkuli. Weh, dijemok aku dijemoki pipiku piye iki? Ayo gayane wis akeh ndang foto. Nah, cocok. Ah, foto ya. Ah, foto. Nah, oke. Iki jajal ben foto ronsen wong iki. Aku mau dirayu dong, Mas. Oh, mau tak gombali. Mau digombali. Dek, seumpama kamu jadi sandal, Iya. aku yang jadi jepitnya. Jepitnya kenapa? Ibarat cintamu yang selalu aku jepit setiap saat. Au. Dek, Bisa aja. ibarat kamu menjadi bunga, aku yang akan menjadi potnya. Kenapa? Karena yang bisa menempatkan cintamu di dalam hatiku, Dek. Bisa aja kamu, Mas. Sayang. Sayang. Hidupmu kayak barong sel. Ditambahi. Tambahi iki tak dawa. Mangklekmu kuwi dudu bar. Dawa ngene. Kuwi dudu bar kaya talang udan. Nek iki gawe lah kok balik ngene to. Kayak Kok dia tidak bisa romantis kayak kita sih? Betul. Iki lek romantis ora remuk. Ngapunten saestu. Nggih, monggo. Sayang, Lah ya. sayang. Apa sayangku? Oh. Oh, bener. Arep ngomong mikirnya so ya Ram. Andaikan kamu Menjadi bunga, aku yang jadi tawonnya, sayang. Lah, tawon itu kan ngentup piye? Ya kamu tak entup. Lah, tapi kok keri piye? Nanti kalau entup keri, ini entup tukang demo. Kene, Nduk. Iya. Yen aku kangen, kangen karo Ki pakai dulu dulu, sayang. sliramu, tak elus-elus pipimu, tak elus-elus janggutmu, terus tak odot ilatmu. Ya pas tompes no. Ah, Ya aja sia-sia ngawur e. ya pas tompes jare mama nggih. Niku sia-sia, Bude. Lah yo, Eh. Mik sehat-sehat. Bude gundulmu. Pacarku itu Bude. Yayangku. Yayangmu nek ngene ngadeg kok sura delon pas wayah goro-goro ngentuh. Yen pancen istri kowe eling aku. Wah, sing wedok mecap-mecap. Ndang baliyo, aku kangen setengah mati. Sing lanange ketoke haus tenan. Lah kok diambungi nek tangane. Sampun kacinandra saking ketebian jengaripun temanten kekalih kadherangan ungelipun kodhok ngorek. Duh, duh. Apa? Tak temokne ngono lho. Duh. Manten. Tak temokne kono lho. Bentar lagi. Lari kota wau jengkaripun pinanganten kekalih. Dampyak-dampyak kabedol saking sarean. Matamu mayit. Omahe cedhek sarean ngono lho. Wah, ora ngerti. Matene boko. Omahe cedhek sarean. Bah, kemau ayu nih lah. Barang ditemen lah kok. Dampyak-dampyak jengkarira saking Palenggan Agung. Ing samangke kacinandra saking ketebian. Wondene hamendhet babaring lampahan saking Malopati. Kacinandra kadya angkling darma kalian Setyawati. Hamendhet sarya saking Banyuwangi kadya Sri Tanjung lan Patih Sidapaksa. Ing samangke kababar lampahan saking Ponorogo. Dhaupipun pinanganten Den Mas Broto kalian Cempluk Warsiah. Ing dalu menika sineksenan para pinilenggah kakung miwah dahat putri kang kinurmatan. Paribasan pinanganten putri ugi kakung mijil saking tlatah India. Nggih. Wonten Sri Depi kalian Sanjay Dut. Menawi kula menika mitun kalian serigala. Tindak sapecak lampahipun pinanganten kekalih ing samangke panggih nyo sineksenan penderek agung wonten saandhapipun Kanjeng Rama ten Kanjeng Ibu. Tata adicara sesungkeman badhe kawiwitan. Bojoku dan Lampahipun tindak sapecak nut kedheping netra. Nuwun sewu, Pak. Nggih, Ngapunten. pripun? Kula badhe ngeteni ibu kula blonjo teng Pasar Legi. Kowe manten kok iso kamu iso. Ing samangke kasiget sawetawis anggenipun dhaup pinanganten. Amargi para tamu sami kondur piyambak-piyambak. Mudin sama minggat. Ayo kono. Ayo, Kak. Lho kuwi gandengen kok iso. Wis enak. Dipun lipur kalian kanca-kanca campur sari. Ing samangke pinanganten bagi asung pisumbang lelagon ingkang judulipun PP apa. Ayo. Ayo. Kasiget sawetawis. P apa? Ayo. P apa? Loh, Loh, nyapa? Lho, saurana tembang lelagon PP apa? Gak sida aku. Lho, lah ngopo? Kok ibu kowe? Kowe iki yo ngawur kok iso kene, Nduk. Tak gaweke tembang sing kepenak ya, Nduk. C, Mas, C, Mas. Pakai C aja. Nah, ono. C. Kenal. Kenal. Aduh. Wah, Hani, oh, Hani, Hani, koyo luar negeri. Honeymoon. Oh. Honeymoon itu lah, ya. Sae. Sae. Sai. Saiton Hiroji. Wah, Mas Joko jan. Nggih. Yo ndang lagune. Jos. Loh, lagune duet to kok iso. Terminal Madiun Ngawi. Yen aku kangen kangen karo sliramu. Aduh, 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 gak romantis, gak romantis. Ngene lho kokono lho, kuwi kokono, kokono Nduk, kokono. Ah, alah. Ah, alah. Coba jenengmu, Nduk. Pipit. Dek Pipit, Iya Kang Mas. Aku sangat merindukan. Lagu ini memang spesial untukmu, Dek Pipit. Iya. Yen aku kangen, ini tak kangen karo sliramu. Maju alon, plek, plek, plek. Ah, kaya wong stroke. Ngono, ayo bisa. Jenenge sapa bojomu? Pipit. Jenenge jenengan sinten, Mbak Yu? Darmi. Kok ndak penak men jenenge. Darmi. Ganti, ayo, ganti. Ganti. Aura kasih. Aura kasih. Iki aura kasih iki lho. Narti. Narti. Ya. Narti. Narti. Bojomu aja gejala koclok e. Guyang-guyu wae kok. Yen aku kangen Tangane keplawe, tangane keplawe. kangen karo Asik. sliramu. Dah, dah, dah. Wah. Penak bae. Saya ngadeg sik dulu. Ketoke bareng ngendhok iki. Lah ngopo? Bokonge anget. Ya ngono ndang didem. Siram no. Kayaknya sih tak duet karo iki. Neng neng no no ning. Ya oke. Ayo nggih. Wis suwe guyon kalih. Pak Joko ngadeg juga nggih. Oh nggih, monggo. Pak Joko, Pak Joko. Bebas nek Pak Kalih kula Joko. nggih Bu Narti nggih. Wis suwe guyon to Bu Narti. Nggih. Saestu kangen. Piyayi iki nek penak ngene iki Silakan. iso. Awakmu anu. Eh? Ya apa sia sekata. Lho ya. Esuk ngono kuwi dibel suwun nomor WA-ne. Dijak partner ngono lho. Seneni karo tukang nyaron. Loh. Hanya untuk Nggih. kerjasama Kerja. panggung kesuksesan Oh, iya. pentas itu penting. Iya. Ngeten nek Bu Narti gak ngimbangi sampean dadi apa? Iya. Karena beliaunya itu profesional. Dadi tetep kerja, tetep digawe nikmat Iya, ngono lho. iya. Ayo ndang piye ngono ora. Nah, ngono. Apikmu iki gara-gara nek budhe, nek ora apik ora iso sukses lho sampean. Ndang satset ngono lho. Utang 50 ya, Lah, utang 50. lah. Kok terus utang 50? Ayo usaha kok iso. Jal. Ngono. Iya, sik to. Dadi nggih to, Mas. Nggih. Nek panjenengan ngasto dalang Nah. suksesipun lak kalih kanca pengrawit. Nah, nggih. Suksesipun Sukses, dalang ya. pengrawit nggih kasengguyung suksesipun sound system. Jal, Kok iso ndadak ya-yaan. Ayo ndang tanggung jawab. sik to. Wis dijak dhuwit ning ndi to cacahmu ki jane. Ngono. Jal. Goleki kono lho, mosok ora do standby ki do ning ndi ngono. Golek asisten ki sing cacek ngono ora. Jale, ngono kuwi. Ngono kuwi nek aku mesti satset ngono kuwi. Tas, tas, tas. Aku lek mbok kon ngene iki aku lek Nyapa? Kok mbok jaluki tas kresek ki nyapa? Rumah samu sindhe pe mukok kuwi lho. Lho piye to? Langsung Iya, konsekuensinya itu. ora ngenteni yo gedeng aja niku yo. Wong kok iso cacek ngono. Ora. Ndi? Iya. Ndi, Bu? Kowe iki golek sapa to? Sing tak utangi lho. Lho. Waduh, duh, lah barokah endi nek Ini, trimo dhuwit silian iki piye kok iso? Cepet aja, Jal. Aku lek mbok ngene iki aku paling kalau seniman ngene iki aku paling Demen aku. Tresnamu karo budaya ki endi kok ora malah alah dudohne. Dompete COD-nan mau teko. Lah alah. Bude. Wis. Nggih. Mau merengut. Bareng oleh 200. Susu ana 180. Tak tonyo yo. Wong ki ngene iki tak duduhi, rene rene tak duduhi. Wong iki kudu ngerti siklus perputaran dalam arti barokahe wong nek sedekah iki piye. Ngene iki ya. Pak Aas, Pak Lurah, syukuran sedekah budaya. Sing mirsani akeh, sing seneng akeh. Iki mengalir. Lumintu rezekine barokahe rata. Duitmu mbok paringne buke. Sesuk nggih masak dimaem sak keluarga kuwi barokah. Terus makeme diwehne tangga teparone barokah meneh. Terus dingge sangu anake sekolah, nggih jajakne kancane sekolah barokah meneh. Ngene iki angen-angen, masyaallah, dek iki duwe dhuwit jok kluthuk. Sok nek anakku sunat, muga-muga iso nanggap Mas Joko, dagelane iso percil karo slentem lah. Wis kudu aku. Loh, lah awake dhewe kan gentenan karo percil, karo slentem, karo cemple, karo TB, karo yuda. Wong ki aja angah-angah ndi sing eneng. Nggih Bu nggih. Anu, Bude, sesuk 180. Lah kok ngengkeh 180. Ya, Wong ki ndelok barokah ngono lho. Ya, ancen kula niku ket biyen ngeten iki, Bos. Saya itu selalu ingat bahwasanya kula niku urip niku biyen ya tengga perang biyen bocah-bocah Arseko iki mesti biyen ngerti urip kula, Bos. Kula niku biyen Pak Sepur ngalor ngidul, Nggih, teng oh, ngoten. mriki ngewangi bocah-bocah campur sari. Nggih, Biyen niku bayaran mung 15.000. 15.000. Dan alhamdulillah niku kula niku sakniki wis iso nyambut gawe ngeten iki. Wong iki sedekah iki. Nduk sing urung, Nduk. Nah, ya ngono sedekah. Sedekah ngono kuwi. Nah, wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo tak balekne. Dan ya adik bajingan aku ya. Lek jeleput to lek masih. Lah nggih. Loh, wis to aja diitung duit. Gusti Allah iki menehi rejeki ra ndelik-ndelik kok. Nyapa langsung wae rejeki, sesuk rejeki ya rejeki. Saiki mbok tampa ning gone panitia, kelonge sakmene iki rumangsamu apa rugi kowe? Eh kene dompete tak domne neh. Dapur kowe dadi mosok apa enek pahala maklar. Kowe iki lho ora tau ngene iki. Loh, aku ya apa-apa. Agak aku wae. Oh no. Eh balekno. Lho lho. Wis kadung ditampa mangsamu. Ora ya-yaan. Matur nuwun, Mas. Matur suwun. Dipujeki ngeten iki lho. Nyambut gawe iki wong urip ki butuh duit. Ning aja wong urip diatur karo duit. Kula sing apik ngene iki dibagi ngene iki. Pun nggih. Loh, Kula seneng lek dan seneng. Loh, lah nyapa kok kowe nangis? Kowe nangis nyapa? Nyapa? Ngono. Kowe seneng. Kok Nyapa nangis? kok nangis? Kula niku pengen iki melu seneng. Nyapa kok nangis? Kula kelingan biyen teng gaprak niki kula biyen ra ndek apa-apa. Heeh. Kula biyen kere, kula biyen. Terus Tangan jagane cah-cahan teh kancil, ganyong, Nizar, Lah iya. Luki, Juli, Yuli kula niku biyen mangan jagan. Saniki iso kowe ngeten iki kula wis seneng. Nyapa kok nangis iki nyapa? Sing wis ya wis. Wong kuwi fafiru ilallah, dikembalikan kepada Allah. Eling biyen, Pak. Ngono. Tapi pegel kula. Pegel ngapa ta? Mosok karo cah-cah disuguhi wakire aku ya. Ini nek tasku, nek tasku, nek tasku, nek tasku mau lak dompete Mas Kluthuk to. Nih tasku wis ngene lho. Gentenan. Aku iki mbiyen iki. Wong iki gentenan mau lak wis awakmu to. Genten. Kok gek dompetku neh niku. Dompetku neh. Ya tak goleki wong iki. Iki lho tasku lho, tasku. Oh iya. Bagusan. Tasku lho. Iya. Suksese pentas ini Iya no bener no aku iki Bareng iki yo. sisi didung. Iki kulino kok. Ngono. Ade ning kene nyapa lho. Ade iki seneng ngene iki. Didung karo kanca-kanca. Kanca-kanca, makasih. Eh, tukang son kayak tukang son. Nah, tukang son. Tukang son, Pak. Bung. Ngono, Pak. Ah, Tukang son. iya, Pak. Nah, ngene lho. Ini tak Nah, penak. penak. Nyale tasku le. Loh, kusik to iki tasku. Loh. Ngawur. Asu kok. Nyapa? Tangga dhuwit kowe. Tak dumke lho ben padha-padha ngrasake penak kok iso. Berkah kok kabeh lho. Mosok iwak kirik sitok. Ya sepura. Wis to gampang kok tak ijoli, paro iding to. Pak Loding apa ndek iki ya Pak Loding. Mulih koyo blulus ya. Mulih diisi. Ayo kene jale kabeh setunggal kene. Oh nggih, monggo. Oh nek penak. Ndang kene kan didelok mau metu piro. Yo, Mbak. Ale bangga jeleput. Ayo kene dong kabeh. Enak teko. Yo. Nyapa kok nesu ki lho. 100 sih cepet lho. Ngadeg yo, Mbak. 100 lho ning kono ki lho. Iya. Ayu ayu bisa. Ayo. Ngendi kuwi? Ngono len poli ngene. Nek Kene lingguh tok ngene 100. Rambut abang ngono rek 200. Ngono ki lho 250. Caitan. Apa terus ngene iki? Ya etikane lak ana. Ning kono ora ketok, ora akeh piyayi ngene sing Cangkemmu ora ketok apa-apa kowe. Kowe ora ngerti kok mangsane. Kene, Nduk. Yo. Alhamdulillah. Nah, iki. Ngene lho kok mbok Iya. ha nek ning kono ning jero ruangan kene budaya kok beda. Arono apa piye karo aku? Gak entek dhuwitku. Wah kok temu matur nuwun Nduk karo Masmu. Nggih, matur nuwun nggih Pak De. Ya, Sing halus tok. Kuwi ndudoke ra ikhlas. 100 kok Pakde. Kono ki lho, 50.000, Bos. Bos. Kok 100.000 kok Pakde iki lho. Ketok wis beda. Iya. Kono ki 50.000 ngono. Makasih ya, Bos. Ye, ngene neh ye. Rene apa? Rene lagi. Kamu tuh jadi. Rene. Nyon tuh. Dagelan kondang. Sik, taruh. Ora. Dagelan kondang ngene iki lho. Lho, teyet apik. Kathok iki. Kathok bal-bal. Wis kowe aja kumpul aku. Dagelan iki ketok ngene joget lho, apik. Apik. Jajal, mbok silane plek Nah. jajal. Tuh yo ngene lho. Plek silano. Ya, silakno. Plek lho iki opo iki? Lah, Ngene iki opo iki? Jebol. Tak omong ini. Apa iki? Tak omong ini. Nyapa? Ka api o kathokmu. Lah iya. Lek ora gelem ngohi dhuwit wong-wong ora nek gunane. Nah. Betul. Lah kowe Jebol kathokku. lah iya. Iki yo mergo entek dhuwitku. Lah wong ngono iki lho, 50 wis. Nyeh. Nggih, makasih, Bos. Nah, iki lho cocok. Ngono lho. Cocok. 100.000 iki bos ngono lho. Ngono. Kok Pakde gundelmu. Ayo ngono maju, Nduk. Gitu. Nggih, pripun? Wis. Yo. Pak Tato, ada nyembang lagu Pak Tato. Pak Tato? Masa Dereng. ora Pak Tato tuh beliaunya tuh pecinta budaya. Oke. Penikmat, Duduk penikmat. dan menikmati. Iya. Oke. Ya. Saya cari. Lagumu apa, Nduk? Apa? Napa? Nyanyi yo. Nyanyi. Akrobat. Weh, wo lah mari ra krungu iki kok, Nduk. Napa? Lah iki sing kelek niku lho. Mboten. Ketok ayu yo kopoken lho iki. Kapok dingkulmu iki Kupingmu lho. kapok-kapok. Mboten. Niki 100 kok dingkul-dingkul nih. niki namine handset, Lek. Ngerti ora? Eh? Handset. Oh alah jenenge kloset. Hand itu tangan, set itu kaset. Jadi tangan nyetel kaset. Iya. Tembang apa sampean jajali? Apa, Nduk? Pakai mic, pakai mic. Nggih, niki Rara Jonggrang. Nah, aja Nduk. Wes. Loro jonggrang iki anu aku tak seneng aku gantinen loro tipes. Mboten enten. Kowe engko nek roro tipes ra iso, makasih, Bang. Ra iso mangkat malah Cacah susah. ya, soalnya dukune ateng lah aku rada anu. Kagem bawa mboten? Bawa mboten? Enten bawane nggih. Lho, nek sampean bawa ya bawa. Oh. Roro jonggrang. Wes kono. Dek, sampean Dek, ya. Ora sapa kok. Mboten, Yes, langsung langsung mawon, mawon, mboten, nggih. mboten. Langsung, Nduk Sayu. Nggih. Ayo monggo, Ade. Oh, monggo, kasuwun jenengan. Roro Jonggrang, pancen kowe ayo. Monggo tidak bantu. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Monggo, Mas. Monggo. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe ati wani toboyongan. Jaka Bandung Malungkung perang iki kanggo kudurung ra ampung, Belapati Kang Mas Prabu Ngupala kang sedo labu ing Wonosegara. Tobat tobat kowe wanita keparar, ora ngerti yen Bandung lanange jagat, putra ratu pengging Prabu Damar Moyo. Aku duwe aji sekti Bondowoso. Roro Jonggrang manuta son pundhut garwa. Jaka Kepriye? Bandung Jonggrang darbe bebakana. Ya lho, apa maneh? Candi Sewu sewengi kudu dadi Bandung. Iya Jonggrang, panyuwunmu tak turuti. Asik. Terima kasih, Mas Joki Jok Luntuk ya. Yo, asik. Oh. Ayo yo. Iya. Roro Jonggrang, pancen kowe ayo tenan, ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang, mula kowe dadi wanita boyongan wong ayu. Asik yo. Jaka Bandung, kowe aja malungkung. Awas. Perang iki kanggo durung ra ampung. Belapati Kang Mas Prabu Kepala kang sedo Prabu ing Wonosegara. Tobat tobat kowe wanita keparan, ora ngerti yen Bandung lanange jagan, putra ratu pengging Prabu Damar Moyo. Aku duwe aji sekti Bondowoso. Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka Bandung Jonggrang darbe bebakana. Bebanamu wis tau dani njaluk apa maneh, wong ayu? Candi Sewu sewengi kudu dadi Bandung. Iya Jonggrang, panyuwunmu tak turuti. Lalale lalale yo. Suwun. Mbah nuwun, Kang Mas. Jan kula niku Nggih, Mas Kluthuk, Mas Nggih. Klitik nggih. Iki jan Lah senior. Mboten ngoten, kula winginane mampir teng ngriki angkringane jenengan mriki. Walah, nggih. Alah, alah, aku ditekoki anak buahe sampean. Nggih. Kang Joysin, sampean kok ya rene? Heeh, aku semune ngono. Oh, Bayar itu. Oh, Aku mangan kono iki bayar. Pancen kula gawe ngoten niku, saiki bayar sesuk gratis. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, lek ngoten Dadi mungkin muga-muga. jan mriku melih, saiki bayar sesuk gratis. Iki sinden-sinden sesuk rono bayar kabeh. Nggih, monggo, matur. Nggih. Jan, Mas- Mas Kang Mas. Mas Gondrong iso nembang karo jeneng. Ngawur ya iki ya. Lah, sok nderekke Mas Gondrong. Iki tuh Mas Gondrong. Ngawur ya iki ya. Kang Joyce. Tutuk. Sinten? Lek Dul. Nggih. Mas Husin nggih. Mbok kelingan zamane sampean isih Ketoprak. pentas ketoprak ning Sutojayan. Lodaya, lodaya. Aku sing dadi ratune, kowe dadi prajurit. Nggih. Ah, berarti Kok ngono lho. Berarti ki Kelingan jajal ta. tak ketoprak sik srempeke srempeke. Jajal. Ya. Mas Joko, Nggih. dan padoske sing kira-kira sinten soprane? Nggih. Nah, nika. Nah, nika. Sinten? Mbak Retno, Mbak Retno. Monggo, Mbak Retno, jumeneng. Tong aku tuh. Lho, Jumeneng, Mbak Retno. Ayo ketong aku. Monggo. Santai tuh. Monggo, Mbak Retno, jumeneng. Nah, Mas Tommy ke. Hei! Garwaku, si Kacung. Coba cak ketemu melangkun kakang karo Ustaz. Si Kacung. Ing papan kini aku bakal luntir sumarang kowe. Loh gini kowe. Kuwi kedawan. Titirmu ki ndek wae, ra dawa-dawa. Sing ngentongi kuwi sapa? Lah kowe kok tok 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 terus. Kan dandan iki lho, Pak, aku ini modot iki lho. Wah, bleset tok kowe iki kok. Kandhane ora percaya. Jaluk lakon apa kowe? Si Tanjung. Tanjung kuwi arep penangsang. Eh? Dajeng si Tanjung. Iji dalem, Kang Mas. Ing papan kene Arya Penangsang. Eh? Arya Penangsang. Arya Penangsang. Oh ya wis. Arya Penangsang. Si Tanjung bolak-balik kerep Anu, Tanjung. dadi anu ya, Mbak, sampean dadi bojone Sunan Hadirin. Apa kae jenenge? Ratu Kalinyamat. Kalinyamat, Kalinyamat. Iya. Terus Sunan aku Hadirin. kon nyapo? Sampean ora Sampean gelem. ki ndlosor. Sampean tak Nyapa? jak dadi siji nyawijiya ning Jipang, ora gelem krana bojomu wis ndak pateni Sunan Hadirin. Brontak, intine balas dendam ora gelem tak uber mlayu ngitan ngidul. Anu lek jelasnya kesuwen langsung di WA ngono, di WA ngono. Hei, Kalinyamat! Kalinyamat! Aja rayu kowe, Kalinyamat! Kalinyamat! Yo gini licik kowe. Sakwise Jipang Panolan sakabeng para nayaka praja wis tumpes tapis tanpa tilas, yo gini. Nggonmu ki Jipang Panolan, sing tumpes tapes ki Lah pajak. iya ngono lho omong. Yo ketoprak ya pekok iki ya. Ya wong lah. Marai kowe iki nun sewu, mam ben pinter mam Alah, alah. Datang ke astrone kok iso. Kalinyamat. Ing papan kene pajang wis kentekan prajurit. Yo gene kowe maju ning peperangan. Apa kowe ora duwe prajurit? Eh? Eh? Lah kok bisi aku? Sapa jenenge kae? Haryo Penangsang. Iya, heeh. Aja kleru engko Haryo Perangsang. Oh, wedi men kali. Biasa deh. Ora basa. He, Arya Penangsang. Aduh, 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 aduh. Piye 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 piye. Ketoprak iki suarane cilik. Arya Penangsang. Kowe aja wani-wani karo aku. Dadi cilik suarane cilik. Aja terus Arya Penangsang. Ketoprak iki suarane aja cilik iki. Nggih. Hei, kali nyamat. Wonten dawuh. Ana apa Arya Penangsang? Ngono tadi ngoten. Ana ngapa Arya Penangsang? Nah, omong ki aja nginang ngene. Lah kok terus ana apa Arya Penangsang? Aku ya Sampeyan ki bagianmu ora ngene sing bagian ngene kono. Oh, 50 mau. Hei, kali nyamat. Ana Apa njur Pajang wis kentekan prajurit nganti kowe sah sawijining wanita maju ning peperangan iki? Terus aku arepe bales dendam ning sampean ya. Ambek iya. Ya ampun. Kaya Diwasi sik to, langsung inti ngono lho diwasi. Iya, aku saiki arepe bales dendam. Ya gene kowe arepe bales patining garwamu Sunan Hadirin. Njur eman-eman kulitmu yen beset ming sademo ngadepi Arya Penangsang. Aku ora trimo len bojoku kok pateni. Yen kowe ora trimo, ayo nyawiji ana ing Jipang Panolan. Emoh, ora sudi. Piye? Ora sudi. Kanyamat. Apa? Yen nganti kowe ora gelem nyawiji ana ing Jipang Panolan, bakal ndak sirnake wondene kaya garwamu Sunan Hadirin kowe. Ayo, Aku arepe bales dendam. Yen kowe mlayu ngalor paramu bakal tak uber. Hei, kali nyamat. Aja kowe ngino marang Arya Penangsang. Ngendi papan mlayu bakal tak gelak kowe. Eh, Gagak Rimang. Eh? Aja kok ben dadi Gagak Rimang niki. Jaran. Wonten dawuh coba. Eh, jaran. Eh? Jaran kok wonten dawuh. Jaran. Jaran. Terus terus terus. Terus sik sik stop sik. Mas nilai tabuhe kenong ya. Nah, ini. Eh, sik sik. Ini dok, jaran ini pekake. Kali nyamat. Tuh. Ing papan kene sing mbok adepi ra ana liya. Arya Penangsang yen nganti kowe ora gelem nyawiji, pindah. Boyo ngopo kowe bakal ndak ruda weksa kowe kali nyamat. Hei, kali nyamat. Hei, Arya Penangsang. Hei, Arya Penangsang. Uberen aku yen iso. Ayo. Uberen aku Hei, iso. aja kowe jajal marang Arya Penangsang, eh. Yes. Sik. Hei. Karyaman. Tuh, tuh, yes. Oh, tuh, tuh, tuh. Santai. Iya, tuh. Mas, mas. Oh, oh, oh. Hei, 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 mas. Awas. Karyaman. Piye? Yo gini. Kuwi ngalor ndak uber playumu banjur kidul. Apa kowe licik Kalimat? Coba yen iso. Uberen aku. Piye? Kalimat aja kowe wani-wani njajak Arya Penangsang. Tok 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 tok. Tak. Tok tok tok. Tok. As. Oh oh. Eh. Oh. Oh. Es. Oh. Tak tuh. Eh, Kalimat. Ayo. Kalimat. Piye? Iso apa ora nguber aku? Apa tuh? So. Ganti. Napa? Carane iki. Oh. Tak. Piye? Piye? Ganti. Gagak Rimang. Eh, Arya Penangsang. sikile ora padha. Jarane kayak kencing manis terus diamputasi. Ya Allah. Mbok ngenang-ngenekne ya sakit ndokku. Lah ora enek pancikane kok ora. Bingung to kok iso. Yo. Gagak Rimang. Gagak Rimang nggih. Kalinyamat. Oh iya. Kalinyamat. Sepisan meneh tak kandhani, kowe nyawiji ana ing Jepang Panolan tak dadekne bojoku. Tak dadekne bojoku ning Jepang Panolan. Iki mbiyen pancen pemain sirkus, Pak. Gak bareng nakal nggih. Kalinyamat Piye? Sepisan meneh tak kandhani kuwi nyawiji. Gak terlalu nakal. Jalan kula ngeten iki, Pak. Ngalem jalan kula nggih. Merinding, merinding. Merinding. Nyawiji ning Jepang Panolan tak dadekne bojo utawa kowe urip mulya ning Jepang Panolan. Aku ora Sultan Hadiwijaya garwamu Sunan Hadiwistu Mekaning Pati, mula saka kuwi kowe tetep nyawiji karo Harya Penangsang. Aku ora sudi. Piye? Ora sudi. Eh, Ora sudi. Kalinyamat. Piye? Ngapa? Sepisan meneh tak kandhani kowe nyawiji ning Jepang Panolan, nyawiji karo aku. Iso ora? Aku ora sudi. Arya merangsang. Penangsang. Iya. Merangsang. Piye? Piye? Aku ora sudi. Aku panggah ora sudi. Yen ora sudi bakal tak undhapane peksa. Kalinyamat. Mlayu kaya ngopo kowe bakal tak bujung Kalinyamat. Lek iso uberen aku. Bakal tak bujung kowe Kalinyamat. Jane jaran kok celeng. Lah kan lagi numpak kok nrutus. Jangan dulu dong. Kalinyamat. Iya, uberen Sepisan aku meneh lek tak iso. kandhani kowe gelem ora nyawiji nang Jepang Panolan. Aku ora Yen ora sudi. gelem bakal tak udhapane peksa Kalinyamat. Uberen. Bakal tak bujung Kalinyamat. Hes. Ho. Ha. Ha. Ja. Ha. Hus. Hei. Hei. Wes. Oh. Udah loro ya? Cok. Sikil mesti. Ngapa? Wes, kalah tau. Loh, penak lho. Kalah tau. Kok gak waras lho? Naduk kowe. Lah kok tukangku kena wesi iki ya? Aku alat. Sida uber aku apa ora? Wes, gak tau ber kowe anu kowe liyane aku. Wis gelem ra gelem wong loro kok iso. Aduh. Ning apik to jak ngethop. Awek gundulmu. Kono apik kowe iki lho. Ngapa? Jaran dipekak kudu lak ya mlayu. Lah terus Malah mundur kowe undur-undur. mekake kenemenen mundur kok iso atret ngono lho. Ayo gek kono. Eh, Mbak ora. Lho, Ngapa? budhe lho mbok jak nyapa kok iso. Kuwi tanggapan no. Lho. Kok tanggapan. Apa, Dek? Nggih, nembang. Pun nembang napa, Dek? Apa le? Nggih, Barang. nembang. Senengane jenengan napa kalemananipun? Napa, Dek? Untuk wedokan. Oh, iya. Wah, Iya. kaya nggo kenong kethuk barang to ning mburi. Nek kono gundulmu iki lemah. Kaya kenong kethuk ayo kono. Suara. Sepiro lho, Dek? 6 sak piro 6. Bes, bes. Aku urung tau krungu suaramu. Le, Nggih, Bude. Le. Hamba Wah, Mbok, ereng opo le? Mbok, Piye? kok wedi meneh. dinikmati. Aja kok mburi le lek ndelok le. Aku jaluk dikawinke. Cengkokmu anyar le. Nggih, Bude. Mbok, Karo sapi. Sapa? Oh, kleru to lek mau. Kalau sapi pengen duwe putu kaya pedet. Oh, guyu. Aku mau kleru to le. Sapa? Oh. Dompet dandane. Karo sapa tale? Iki ya cengkok anyar le. Sing bocahi. Sing bocahi. Ibu. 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 Nah, Ibu. kayak apa le? Ibu meteng. Ah, Kok ibu meteng? ora lho le. Ora iki. Sing penting ana nyawane. Yo sapi Ini ya. kuwi mau le ana Yo, nyawane. menungso to, Mbok. Oh ngono. Ngene ya, Nduk. Dituruti anakmu. Heeh, tak turuti pokok. Apa sing dadi kekarepane turuti. Nggih Pak Joko. Mergo wis nyatus-nyatus mau ya, Bapak Dek. tak mburi ae. Mas, Simbok-simbok Eneng apa? wetengku luwe Ya kok tak cukup maaf. ana ketan Oh ya lho aku ketan. buka. Ya kok tak tukoke le. Simbok-simbok Piye? aku wis gedhe Banjur le wis gede. ana prawan coba takono. Dole dole. Atine apa? Dijagoi kelapa Aduh simbok banteng kawinan aku iki mbok wis mendem wedan. Aduh simbok ora bisa turu. Neneng apa? Awan pengen pengen pengen. Yen maku lupa aku tak nyambut gawe golek-golek golek duwe kanggo nikah. Simbok simbok wetengku ana ketan aku tukokno. Simbok simbok aku ana coba. Kepengin karaoke. Gue sih kepengin karaoke. Wes jalan. Ini energi, Mas Joko. Oh, iya. Energi. Jadi tidak ada yang lepas kendali dalam mengemban amanah sebagai pelaku seni. Mula lenggahipun panjenengan dalu niki minangka makrifatipun gen syariat pun ditinggake, syariat ditinggake, makrifat ya pun ditinggake. Jadi sami-sami mlampahipun. Kula dalu niki kula kalian Mas Jo tetep mangayu bagyo anggenipun gelar wayang kulit sedalu natas napa nggih bale napa arca Candi Bentar serta pagar Panyengker Arca. Kula mudah-mudahan menjadi cagar budaya, destinasi wisata budaya wonten Kabupaten Blitar. Insyaallah boten ingkang lenggah dalu menika Pak Lurah, sedaya stafipun, jajaran mustika sedayanipun, kasengguyo warga masyarakatipun, insyaallah niat ingkang sae, niat ingkang bermanfaat, insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembah nuwun, Mas Joko. Sami-sami, ya. Kirang langkungipun kula katingaken nuwun pangapunten. Kula Mas Lutu benjang sanget wekdal saged lampahan. Amin. Siap, dua-dua nggih, Mas. Nggih. Siap, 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 siap. Amin, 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 amin. Ayo, yo, sebagai lakon. Yo, seblake halamu.